Turun. Wes. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Danu Gentan. Kamu mau apa? Adzan. Ayo Jal, nang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mosok kuwi kaya no TV. Dredeg. Ora usah ndredeg. Ngombe sik lek ndredeg. Milih apa? Susu apa kopi? Sing ndi? Niki. Oh ya wis iki. Awas kapan bar ngombe iki sik ndredeg. Duduk, minumnya duduk. Bismillah. Meleh? Pun. Sampun, ya wis. Wis gak ndredeg. Tasik, ayo ngombe neh. Pun. Sampun, pun mboten ndredeg. Ayo ngadeg. Sing banter, pol banter. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kok Allahu Akbar. Yuk pripun? Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kaya nang diadani, kaya nang TV. Hah? Buatan ngertos. Pun, kaya adzan Bandungan kuwi. Adzan Bandungan. Sampean sekolah kelas berapa? 4. Kelas 4. Panggilannya siapa? Danu. Danu. Nanti kalau udah lulus kelas 4, SMP, MTS, mondok. Mondok kali sekolah. Nah, top, mondok kali sekolah. Sekolahnya milih SMP apa MTS? MTS. MTS, bener. Nek lulus MTS terus Lanjut ke mondok. ngelanjut ke mondok, bener kali sekolah aliyah. Mboten. Loh, masa MTS tok wis ora sekolah? Yo MTS kali mondok terus nek pun lulus MTS mondok malih yo ngantek lulus. Lah nggih mantun MTS kalih mondok. Nggih. Isek mondok melih Nggih. kalih aliyah. Nggih. Ngono. Bar ngono kuliah, pengen kuliah mboten sok ben. Mboten. Terus Gak mumet Kiai. oh, berarti sampean ki mau mumet. Nggih. Berarti lek bar lulus aliyah terus ngopo nek wis ora kuliah? Mondok. Mondok terus. Nek wis bar mondok, Rabi. kowe kok wis mikir rabi bareng. Ya mboten napa-napa kok. Rencanamu sing mbok rabi bocah wedok sing model piye? Mboten ngertos. Rencana kok cita-cita kok kepingine sing piye? Sing piye? Sing soleh, solihah. Heeh, terus Terus meneng ae to liyane biar punya tumbuh pikirannya sendiri. eh, Sing piye? mau diajak majelisan. Ah. Mau diajak majelisan, terus yang lain diem biar tumbuh pikirannya sendiri. Ayo. Yang solihah, yang mau diajak majelisan, terus Yang apa ya? Gak tahu. Saman pengen jadi apa sok cita-citane ayo. Gak tahu. Kok iso nggak tahu kabeh iki? Wis sunat apa urung? Dereng. Loh. Loh ngopo kok dereng sunat? Mboten nopo. Syaraté rabi kudu sunat. Lulus kelas 6. Hah? Lulus kelas 6 pas perainan niku. Kegeden. Mboten apa-apa. Lek wis kelas 6 kuwi alot. Engko digeraji ngene engko. Saiki enggah-enggahan kelas 6. Mumpung saiki sik gamoh sikan. Nggih. Gak lara nek gedhe kok lara. Mau nang njaluk sunat bapake. Bapake teko apa ora iki?
Mboten ngertos kula nganu mau di terkei ibuke kula yo wangsul kintene nyusul kalih ngono. Oh sampean diterkesek karo ibuke. Nggih. Terus ibuke balik mulih meneh. Nggih. Kintene arep nyusul. Nggih. Lah nyapa ibuke kok balik mulih meneh? Mboten ngertos. Oh, sampean ki Nyusul diusir. kalih bapak. Gak, sampean ki diusir teko omah sampean ki. Mboten ibuke kula ke wedi nek wangsul wengi ki. Ngrepoti ibuke karo bapake sampean ning omah kuwi. Mboten apa-apa. Mulane sampean diusir nang gone pengajian kene. Sampean sering tekani majelisan? Sering. Nggih. Mulane cita-citane pengen entuk bojo sing kena dijak majelisan. Nggih. Ini berarti rak pinter sholawatan nek sering majelisan. Nggih. Nggih. Ayo saiki sholawatan ayo. Sunan Gresik kondange lucangkane. Kuwi siiran kuwi kok Sunan Gresik moro-moro. Sholawatan ki Allahumma sholli ya Rasulullah sallallahu ki sholawatan. Ayo sing Arab, sing Arab. Mboten saged. Nek sing Arab kula mboten saged kok. Lah nggih niku nek Sunan Gresik kuwi ra ana Arabe to. Ya Rasulullah salamun alaihi. Heeh. Ya Rafi asyati wal karaji atayati rotal ala. Lho ngene iki lho kelemahannya anak-anak kita. Jadi ndekne lek sholawatan iki melu joget-jogetane tok. Sampeyan biasane nek sholawatan nganggo joget ora? Mboten. Tenan. Tenan. Tau nggawa gendera mbok obat-abitke? Nggih. Ayo praktek. Piye lek ngobat-abitke gendera piye? Perasaanmu piye lek wis ngobat-abitke gendera? Seneng. Lah gak apa-apa tapi yo karo maca sholawatan. Kalih maca Kok salah kabeh ngono lek maca sholawatan. gak apal. Sing hafal, sing hafal. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina baleni. Balani ayo. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fil milahi sholatan daimatan fitawami mulkillahi. Nah, kayak mbae tenan jan. Ini sholawat-sholawat yang seperti ini yang harus digali kembali. Seneng aku malah. Ayo baleni meneh sing banter. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fil milahi sholatan daimatan fitawami mulkillahi. Nah, luwih enak timbangane ya nafsu ti ngono kuwi. Wong saiki malah nggo dolanan kuwi iku. Saking ulama alamat. Begejekan ngono kuwi. Apik ngene iki. Ya perlu digali kembali. Kula niku lek kepireng pujiane wong sepuh-sepuh ngono kae. Ya Allah subhanallah. Allahil azim. Ingat masa kecil terusan. Lho wong biyen niku lek pujian rak ngono to. Zaman was akhir. No,
Nggih to nek wong biyen rak ngono pujiane. Lah saiki yo selawatan dikemas, diparingi siiran, kuwi karepe nggih diisi nasihat-nasihat pitutur-pitutur ngono kuwi. Ning terus karo bocah-bocah dienggo dolanan ngono kuwi sing ora bener kuwi. Wong biyen niku rak ngono kuwi dienggo pujian ning masjid, ning musala nek arep salat jamaah nggih. Bumine koyang arane lindu. Sing gak sembahyang bakal dibendu. Ngelingke ngono kuwi. Saiki ora kok. Iku. Mbah. Itu karepe ngono nasihat. Ngono lho. Wis, ya wis kene le tak paringi sarung. Sarunge cap apa? Mangga. Nah, ayo iso gak kata-kata. Misale sarung mangga kuat, anti bedah, anti suwek ngono. Sarung cap mangga dipakai muter dan mangganya bisa dimangan. Ya wes, sarung cap mangga dipakai muter dan mangganya bisa dipangan sak pelok-peloke. Terus sangune. Apal Pancasila apa ora? Engko nek apal tak jalukno Pak Kapolsek Mbak Pandan Ramil. Apal. Tenan? Ayo aku sing ngomong sampean sing neruske ya. Pancasila 3. Persatuan Indonesia. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. 2. Keadilan sosial bagi seluruh kemanusiaan yang adil dan beradab. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 3. Persatuan Indonesia. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Nah, iki wawasan kebangsaan ki asline tugase Dan Ramil karo Kapolsek. Ayo salim karo Pak Dan Ramil Mbak Pak Kapolsek. Sik wonge ben persiapan sik. Rungokne. Engko nek lek sampean lek salim cium tangan Pak Kapolsek sama Pak Dan Ramil ya. Nggih. Mangke lek diparingi duit ditampi. Sik to wonge ben persiapan sik kok. Nek mboten diparingi mboten napa-napa, Abah tanggung jawab lho, iki lho duwite Abah lho. Oh, muga-muga diparingi. Wis pokoke wong telu nomburiku iki, Pak Kapolsek, Pak Camat, Pak Dan Ramil. Ayo salim sing apik. Salim cium tangan. Lenggah nak, nggih, lenggah, nggih. Nah, aku gak ngingeti kok aku. Nggih. Lah tepuk tangan untuk Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil. Engko sik ayo cair apa ora? Cair. Hah? Gendang matur suwun karo didongake diurut kok Pak Dan Ramil. Terus suwun Pak Dan Ramil. Mugi-mugi rezekine kathah. Terus apa maneh? Terus suwun Pak Camat. Mugi-mugi anu rezekine kathah. Terus Pak Polsek matur suwun. Mugi-mugi rezekine lancar. munggah pangkate. Niku to. Wis ngono tok. Ya wis. Ya wis ngono ae wong sak lembar. Kokean donga. Niki mike. Apa? Niki nih. Oh berarti sampean wis ora usah njaluk teko Abah kan? Yo enggak ndak paringi. Mau Pak Camat maringi pinten? Mboten ngertos. Nah, wis pinter sampean ora kadek ndeleng-ndeleng ya. Nggih. Tak tambahi. Kok weng 10.000? Lah mau diparingi Pak Camat pira-pira ora ngingeti kok diparingi Abah mbok ingeti. Ya kan mboten ketok Pak Camat. Oh, mau mboten ketok. Wes cair wis entuk akeh wis ana. Wes. Jan tenan bojone.
Pun. Saman nyuwun sarung mboten? Ora. Nyuwun apa? Ayo, Gek, nyuwun apa sampean? Sholawatan? Saged? Wis nyanyi wae, ayo nyanyi, Nduk, nyanyi. Ayo, saged mboten? Ayo. Garuda Pancasila. Garuda Pancasila, ayo sing banter. Garuda Pancasila, akulah pendukungmu, patriot proklamasi, setia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, rakyat adil makmur sentosa, pribadi bangsaku. Ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Ya wes, tepuk tangan. Saman dalam rumahnya mana, Nduk, rumahnya? Sanguban, Pundi? Sangubanyu Bandungan. Banyuwangi Bandungan. Oh, Banyuwangi Bandungan, nggih. Saman mriki kalih sinten? Ibuke. Kalih ibuke. Kodanan mboten wau? Nggih. Ya udah salim Pak Lurah, Pak Lurah kae. Pak Lurah nika, Pak Lurah, Pak Lurah. Niki sampun Pak Lurah kae, nggih. Nanti nah. Ngono wes, kene ditambahi abah kene. Wes. Ya sesuai amal perbuatan. Nih, Nduk, nih tak paringi nggih. Pinter nggih nih tak paringi sarung diparingne bapake. Sarunge cap apa ayo? Cap mangga. Ayo. Matur bapake, bapak tak paringi sarung. Bapak tak paringi sarung. Cap mangga. Pak Kiai. Pinter nggih sekolahnya nggih. Nggih sampun kula nyuwun pangapunten sing kathah jam 11:30 ngapunten. Terus omahmu ndi engko tak ampiri tak critani dhewe wae. Kok ya ana batese kok pangapunten saestu matur suwun ning Wafik Azizah matur suwun Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Danamil matur suwun sanget panjenengan kersa nderekaken acara ngantos paripurna subhanallah matur suwun sanget panitia Pak Lurah ugi sedaya muga-muga kabeh maslahah manfaah barokah ndonga Indonesia muga-muga proses pemilu berjalan dengan aman lancar damai